kasih kali. Katuran pamuga nyanda kejak dumateng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah anak iki bermam nduk. Dereng ping pira? Dereng ping pindho. Alah ya Allah Gusti. Sugeng dalu sugeng panggihan yang keluarga agung sana barang musika budaya ingkang midil saking tlatah Tempuran Blora
ingkang dipun sepuh kali panjenengan Bapak Panitia kabiyantu kali panjenengan Ibu Yasika Mardiana. Iki awake dhewe saking dusun Kembang ya Nduk ya. Kanthi acara sedekah bumi utawa bersih desa ya Nduk. Iki matur sembah nuwun ugi kagem Bapak Panitia penyelenggara ya Nak. Terkhusus kagem Bapak Lurah, Bapak kami sepuh, Bapak Bayan, Bapak RT, Bapak RW dalam masyarakat Dusun Kembang sampun kersa nimbali kula sak rombongan Ketoprak Mustika Budaya. Ingkang micil saking telatah tempuran Blora. Sing regane pira, Nduk? 3 juta. Panjeritok maksude, Nduk. Lah ngono to. Iki jelali ya Nduk ya, ndedonga kagem masyarakat Dusun Kembang. Moga-moga sak bubari nimbali Ketoprak Mustika Budaya iki dadiya dusun kang gemah ripah lah jinawe. Murah sandang, murah pangan, wis pokoke murah sekabehane ya Nduk ya. Masyarakatnya didongakne Nduk. Moga-moga sing panenan entuk sithik, moga-moga besok entuk berah amin Allahumma. Moga ae Nduk kagem bapak ibuke sing pegawe ya Nak ya. Didongakno munggah pangkate. Juga aja lali kagem bapak petani adalah ibu-ibu petani juga didongakno Nduk. Muga-muga panenane regane larang kabeh. Iki juga aja lali ndongake tukang tambal ban. Apa Nduk? Loh, aja ngono lho Nak. Padahal nyambut gawe ngene lho. Kok iso. Sinenggalan AJM Production video syuting sing paling kondang kaloka ya Nduk ya. Sing jernih dhewe ha. Iki regane ya murah meriah syutinge Nduk. Regane pira Nah? 500.000. Iki gedene sepira? Oh iki kok iso aneh-aneh ae. Ingkang dipun pimpin kali panjenengan Mas Aji nggih. Dari mana Nduk? Margomulya ya. Bojonegoro ya. Napes Bojonegoro. Oke. Ayo sinadan Mustika Budaya. Katuran nonton pambuka dulu nggih. Bareng artis-artis dari Mustika Budaya. All artis dari Mustika Budaya. Mbok pilih kagem bapak ibu badhe dono semanten ugi. Badhe request tetembangan nyampur sarik payuban dangdut ya Nduk ya. Wis rasa sungkan-sungkan pokoknya Nduk. Yuk monggo Kang Mas. Remang-remang cahaya di selai ranting cemara, gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Kau yang puja-puja, teganya menduai cinta di depan mataku, sengaja goreskan luka di jiwa. Mustika Budaya. Goyang kembali bareng AJM Production, juga bareng Bias Audio. Kau
di jiwa. Mustika Budaya Bias Audio juga AJM Production Gesinality juga bareng MB Music. Remang-remang cahaya di selai ranting cemara, gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Mustika Budaya goyang kembali bareng Mustika Budaya Gesinality MB Music juga bareng AJM Production Bias Audio. Cinta dalam dilema, gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Satu tembang ada cinta dan dilema kau tidak tentang Bapak Ibu sampun merasani rubrak Mustika Budaya ing dalu menika ya nak ya. Jadi mobil kakak Bapak Ibu badhe nimbali rubrak Mustika Budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandipit dalam wonten tempuran Blora. Pripun Mbak Keng? Nggih. Citra. Wah, sunane Mbak Keng iki ana Citra, Nduk. Lagune Campur Sari nggih. Ya kali masih bareng Mustika Budaya kembali bareng artis-artis dari Mustika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke pamuritan wonten Cidra kita goyang kembali bareng artis-artis dari Mustika Budaya yang punya Dian Ardani monggo sayangku. Niki Cidra Didi Kempot nggih Pak nggih. Bapak. Wau sing nyuwun wau pundi nggih? Nggih, niki Cidrane Cidra Didi Kempot nggih.
Wes sak mestine. Niku nggih. Oke, ready ndak? Ya, Dian Ardani, monggo langsung diaturi satu tonton Cidra. Mboten niku. Sing Cidra sing napa niki? Cidra dangdut, Nduk. Lah iya iki yo dangdut. Heeh, Cidrane kan aki, Cidra 1, 3. Lah niku sing pundi, Pak? Cidra 1. Iya, Nduk. Cidra 3 apa Cidra 1 iki? Panas-panas srengenge kuwi niku nggih. Leres. Walah ya ngene iki lho, Nduk. Maksude Cidra iki akeh ya, Nak ya. Pangapuntene nggih, Bu, nggih, Pak nggih. Soalnya dadi anakku iki bingung, Mbak, Cidra sing Didi Kempot apa sing piye lah niku. Soalnya padha nyampur sarine padha ndangdut ya, Nduk ya. Oke, ya monggo katuran Dian wonten Cidra. Nggih, durung nganti garing. Tatu sing ning Ora ngono jane, Mbak. Piye, Nduk? Durung kau bergaring. Lho. Dian, sing durung bergaring ki apane gombale dipemer garing-garing. Kringete urung garing. Ngono ya. Ngene iki mertandakno nek mergawe tenanan ngono lho. Dadine iki kringete metu ngono lho, Nduk. Beda nek sing ora patiya mergawe ngono kae ya. Do gringgingan, Mbak. Lah mulane iku ya. Siaran kalian Gesili Lighting juga ACM Production, Bias Audio, juga MB Music. Monggo. Tukang nginceng jalukane lho, biasane ready lho. Mas Pol, Mbak. Iya, manten anyar iki, Nduk. Tukang sote iki manten anyar lho. Tatu sing ning Atiku, teko-tekane sliramu, nambahi lara badanku. Aku ora percaya, tangi kabeh kuwi nyata. Setone ngarepe mata, yen sliramu kuwi jiwa. Panas-panas srengenge kuwi kang nguliti awak iki, nanging sek panas rasane ngati. Terima kasih. Kadadean iki Ayo lho. lunga awakku sing kudu lunga, nanging batinku keloro-loro. Lah bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Lila atiku iki wis lila, senajan loro ning jero dada. Yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Aku gede bukete apa? Iya, Nduk. Rapopo. Tarik, Mas. Hey, Percaya, hey, nanging kabeh kuwi hey, nyata. hey. Ya. Setone
Satu tembang mamut dan nonon cidro tersebut kagem bapak sampun diaturi nggih Pak nggih. Anjir, Pak pilih kagem bapak ibu badhe dorong swanten ugi request satu tembangan nggih. Yang ngasih buket di sebelah mana ndak? Oh ya. Halo Mbak, ini mau minta request lagu apa nih Mbak? Deno, oke. Satu tembang mamurtan nonton Deno bareng Mbak yang cantik ya. Milih penyanyinya atau gimana Mbak? Mbak Ana Mardiana, oke, ready. Yuk, sinarengan galan mustika budaya. Nggak gimana? Aja ngono kowe. Oke, ngonek purek tukang syutinge sesuk ora mangkat neh lho. Kayak aja ngono lho ya, gak pareng nakal ya Lon. Bocah kok iso cah cilik nakal. Ya sayangku Ana Mardiana, satu tuang ada Dino, terus spesial buat Mbak ya ndak ya. Nggih, Mbak. Nang anakku lanang. Dadi ya bocah sing pinter ya ndak. Pinter ngapusi. Bagus dewe rono po bakal tak usahake berarti saisi bumi gokoe sing tenang aja kuwatir yang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku nembus tekan kayangan rungu suaramu suara tangismu mustika budaya ya tarik mustika budaya. Bungaku nembus tekan
Satu tembang denok terspesial buat Mbak E sampun katuran nggih Mbak nggih. Bareng Diana Mardiana sampun katuran. Oke, kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya. Pripun niki Pak? Mboten sing nyon lagi niki. Kagem ibuku yang di sebelah sini, mbok bilih badhe nyon lagu, Bu. Campur sarinan. Hah, campur sarinipun apa, Bu? Perahu layar. Pripun Mbak Kong? Sriwuning ditayuke. Nggih, mangke nggih Mbah nggih. Iki memenipun mboten dari ibunya dulu nggih. Wonten nggih mburi nggih, tayupe nggih. Engko ndak ngantuk. Ayo kalian masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya satu tembang nonton perahu layar. Langsung tak panggil artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku yang punya Rizka Aurora, monggo sayangku. Rizka. Ayo Dek. Yo. Goyang kembali bareng anakku yang punya Lisa ya.
Satu tumbangan nyampur sari Krisi di Musika Budaya sampun ngaturan wonten raun layar kejadi mateng Ibu matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya satu tumbang pemerintahan wonten kasunyatan ugi ya Nduk ya. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku yang punya Merliana ya sayangku. Oke, satu tumbang pemerintahan wonten kasunyatan. Gampang nombo Piye Mas? Lakon iki Hei Nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni Nombo kasunyata Neng tresno Spesial agem dulur-dulur saking Polandia Suman wong liya Kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging ngetutu aku rasa tresno tansah nyata ora gampang nompo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe suman wong liya Gusti tansah krungu
tumpang wonten kasunyatan bareng anak kure Merliana sampun diaturi. Pripun Mak niki sing teng ajeng niki pamurtanipun napa niki kok adem ayem iki lho, Nduk. Heeh. Pak aku sing ning ngarep iki lho, Nduk. Biasanya duet-duet ngono kae lho ya. Pripun Pak niki Pak pamurtane Ibu yang di belakang, Bu? Mboten nyuwun niki kagem Ibu yang di sebelah sana. Halo. Napa ndak? Sunanipun apa Pak? Kapilot. Wah jalukane Bapak ya kapilot lho. Terus Bapak Ewa wonten Roro Jonggrang ya Nok ya. Mangko diaturi wonten Langan Beksang Tayub langsung 2 lagu. Gimana iki Mas Bro? Piye iki? Anu Kapilot karo anu seruneng mau ya Dok? Dangdut. Dangdutnya bisa nggak Mas Kapilot? Mboten satayub. Niki sunane mboten satayub nggih Bu nggih Pak nggih. Niki sunane wonten nyampur sari mawon nggih. Sriuning Kang Mas. Sriuning Mustika Tuban. Eleng. Remik aja remik ya. Remik. Nggih, semoga diaturi wonten nyampur sarine. Mas Ilham sambil dibantu nggih. Heeh, diding-dingi ngangge gong nggih. Kersane gambyak. Niki kejadian matang Bapak wau nggih pamurtani wonten seriuning ya Nduk ya. Heeh. Ya monggo merapat kagem bapak-bapake bila badhe nyon lagu to dana swanten ya Nduk. Mboten usah sungkan-sungkan. Terus kagem adik-adike juga nek njaluk lagu rasa sungkan niki kok. Sokmo duduk norek mendolek kunggal dolek prakines ketul-ketul. Mustika budaya. Bekerja bareng bersama Bias Audio. LGM Multimedia. Gesia Letting. Terima kasih. Lapu tresno langasa moyo pati marang Raden Wirat moyo Anggus Prasadya Anando ora branti Sriyane dateng kaita kang rinata kadange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati Tuban sriyane putrane ngabdi amang sepati kalikaning huni kapupur ing Madyalaga ing tanding lawan Minak Jinggo ketresnane Wirat Maya ati nabi ning Rara Sriuning Bapak sarwakan sanirta pati wisma lalapun negara Mustika Budaya Bias Audio. Gesia Letting juga LGM Production. Terima kasih.
lawe adipati tuban nartrek mas Sriun ngeputraning abdi amang sepati nalikaning uning akapupur ing madyalaga ning papane lawan minak jinggo katresnane wiratmaya tinapike ning rara sriyune ababasan wakana sanira ate wis lalaku negara Masih bersama Mostiko AJM Multimedia, terima kasih. Sriuning Mustika Tuban lampu tresna lang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anandura branti Sriuning datar kraita akang rineta kadange pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati tuban tarik sis Sriuning putraning abdi mangsa pati nalikaning uning kapupur ing madyalaga ing prang tanding lawan minak jinggo katresnane wiratmaya tinapike ning rara sriyune ababasan wakana sanira ate wis lalapun negara satu tembangnya nyampur sari kula jadi musik budaya wonten Sriuning sampun diaturi kaya dhumateng Bagong nggih. Heeh. Pamunten saking bapake wonten kapelot ugi mangke diaturi. Yo. Nah baladi balah yo ngene iki lho, Nduk. Napa Mbak Kang? Ndak pinuken piye cah? Napa? Waduh. Tayupe pinten, Bu? 50. Loh, kula menuruti ibu-ibu lho, Mbak. Ya. J, mangke nggih. Ayo langsung tonton kembali bareng Terjadi Musik Budaya bareng anak-anakku. Yuk yang punya Jessica Nurul dulu yuk sayangku. Dalam diaturi nggih. Mangke nggih sak badone niki nggih, anake kula riyen nggih. Ayo sayangku Jessica. Panjake tesih bubuk. Nggih kersane istirahat riyen nggih, Mbak.
maaf ya, maaf. Iya kangenan kembang-kembangan. Nggih. Cek. Nggih, mangke diaturi kembangan busana saya teh nggih Pak nggih. Terus boten sakuaten. Nggih, mangke diaturi. Boten sah tambah. Yo sing wedok ya sing lanang diaturi kabeh ya. Masih bersama Wah Mustiko Budaya. Untuk kabar masalah bias audio PUBG Mobile Media. Gezi Rahmi. Terima kasih. Ku nyanyikan lagu ini hanya untukmu. Ku tuliskan syair ini hanya padamu. Walau jauh engkau di sana, hati rindu ingin berjumpa. Hanyalah gambarmu yang selalu ku pandangi. Betapa besar cinta ini padamu kasih. Ku curahkan kasih sayang hanya padamu.
anakku yang punya Yesika Nurul sampun ngaturan. Oke, matur sembah nuwun. Tadi ada pamutan Lilo juga ya ndak tadi ya? Heeh. Oke, kalian sebenarnya musik budaya digawe kembali bareng anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Li, maklum Li, mbok wis Li. Piye ndak? Nyanyi apa ndak? Sek, enggak sek ya. Kamu belum saatnya saya tampilkan ya ndak ya. Oke, kali ini bareng musik budaya digoyang kembali. Satu tebang konten Lilo tak puter kembali bareng artis-artisnya dari musik budaya, bareng anak-anakku yang punya. Oh, protes loh dok masamu. Kok iso? Sing ping. Adik, aku anakku udah lari kabeh jenenge iki piye lah, Nduk? Adik siapa iki, Nduk? Siapa sayangku sini masih ada anakku sing ping iki? Jenenge Ayu, yalah yo ngantek lali aku jenenge, Nduk. Heeh. Saking akeh anakku, pokoknya nyara terus iki ya, Nduk ya. Ya di Ayu satu teman ada Lilo bisa? Bisa, yuk monggo sayangku diambil, Nduk, mikir, Nduk. Oke, yuk monggo Kang Mas. Satu teman Lilo.
Nirmala. Wah, jolukane Nirmala iki lho. Kira-kira nyawer pira, Nduk? Wong penyanyi dhewe. Oke. Satu tukang pemerintah nonton Nirmala bareng Kang Mas niki nggih. Nirmala, yo Nirmala Arya Galih iki. Ini spesial kagem Mas Sinten iki paling sama Mas Sinten. Oh, skip. Ora, kok Mas Gun terus saya iki lho. Hamba Allah. Nggih di-skip saja. Goyang kembali. Nalika netra ketemu rasa adem nolo ora krasa kesengguh asih minangka sule tembung lirih ngusada perih. Mbak Vivi Aldiva goyang ya. Ibarat kembang wangimu wis ra kaya wingi uni ning tan ngurangi sihing ati sono rupi tatya kembang kang bali wangi sesotyaning jalmi mustikaning warni.
kembang kang bali wangi sesotyaning jalmi mustikaning warni satu tembang wonten Nirmala sampun katuran nggih kagem Kang Mas nggih. Oke, sampun ready nggih. Matur suwun kembali nggih. Ini jam 1 ya Nduk ya. Iki dari satu surprisean menika nanti momongane dhewe. Pamunten saking bapak wonten lan besantayuk mang ya Nduk ya. Timbangane mengko kula diaturi nggih. Nggih. Monggo Kang Mas ya turun nonton podium kuning mandaripun wonten kepelot. Kagem bapake mau sing wonten kepelot ya Nduk ya. Kepelot. Saya apa piye iki manut? Halo Bapak Panca, halo sayangku. Ayo sahur-sahur. Tangi Mo. Halo, mana lo Mo? Halo, piye? Halo, monggo katuran langan beksan tayub menika wonten kapelot mandhapipun wonten podang kuning dados. Lho ya. Mbah lek dandang. Tangi sik. Sahur lek dandang sahur. Lapise ilere, lapise. Ayo mir-mirku nutuk liyane lho Dok. Yo ya lah semangat dene wis iki. Yuk mangga katuran. Iki karang nanti bendarane ya Nduk. Ayo ndak pada tayi penonton dusun kembang ya nak ya. Kanthi acara sedekah bumi utawa bersih desa. Konjuk dumateng warga dusun kembang. Katuran nonton langan bersantayop ugi saking Blora Mustika. Dewa Tirta Wantare ayu Gunindra kalamun waras liramu batin iki anane tan sarengu bisa jenjang saya tan bisa ngoncanti saben wanci tansah andutut ati nanging aku mati plakon pungkasane kemah lara tresno senajan adem kakang dulu nanging cakap
nyotrat saderani nglampahi olah sawah sapa ngendut datan ruang atiku wis kapilut sae bunga rasaku lamun cedhak cecak tetan